Coba kabeh waranggana ndongake Pak Margana kena, ndongake manten kena, ndongakne sing mirsani ya kena. Nganggo parikan caping gunung diwiwiti saka Mbak Lia Sundari, ya Mbak. Ya. Tuku sega. Tuku sega. Lawe teri. Lawe teri. Pak Margana mugi tambah rejeki. Allahumma amin. Selanjutnya iki sing udel arep diurupne ya iki ayo. Mbak Trihastuti. Ayo. Kok ora sida murup Mbak Utelmu, Pak? Akine keri ya. Akine mau tak gendong jeblok.